Monggo pun rahapi, Mas. Gembung tanpa sirah ing tengah bulak. Kedadean kang dilakoni dening Yono iku sejatine dumadi udakara 5 taun kapungkur. Ananging tekan seprene Yono tansah kelingan. Apa maneh nalika lunga wengi dhewean. Wis mesti gidoke mengkirik saben ngiling-iling lelakon kasebut. 5 taun kapungkur Yono kerja kuli panggonane juragan sastra tangga desa kang duwe usaha bakul beras. Dasar isih bujang, senajan gaweane kepetung abot, ya iku bagian angkat junjung, ananging Yono rumangsa seneng. Saben dina dilaju, kejaba nalika ana gawean bongkar muat lembur, Yono turu ana kono. Saka daleme Den Sastra tekan omah Yono, udakara adohe 3 kilometer. Daleme Den Sastra mlebu kukupan desa Karang. Dine Yono manggon ing tlatah desa Salam. Dina kuwi karyawan loro yaiku Yono lan Slamet diperintah Den Sastra tuku gabah garing ing tlatah Purworejo. Sebab ing kono lagi panen raya, sehingga regane mesti luwih semirih. Sakloron sendika dawuh, Slamet kang nyopir truk, dene Yono minangka kenek lan kuline. Saka Karang Kulon Progo tekan Purworejo udakara sak jam. Gandeng wis biasa sapa darah kono. Slamet langsung jujuk panggonane juragan beras. Sing suwe lenyang-nyangan rego gabah paribasan mung kacek Rp100. Ananging Slamet puguh golek sing luwih murah. Kacek Rp100 sekilo, yen genem sak ton rak yo lumayan. Slamet ngugemi penemune. Rego gabah kang paling semirih sida kecekel. Rampung rembukan, Yono gage muat gabah ana dhuwur truk. Dene Slamet melu ngangkati ing jero gudang. Ngarepe surup, sak loron lagi rampung muat. Mergo kang biasane sampean liwati sak menika sawek dipuncor beton. Ngendikane juragan beras iku sakwise nampani duit bayaran gabah saka Slamet. Lajeng kula kedah medal pundi? Pitakone Slamet disambi ingkul pasang diklit lan tali. Sampean nurut dalan tengah desa niki. Terus boten menggak-menggok nganti tekan aspal. Mergi aspal sampeyan terus menggok nanging liwati tengah bulak. Terus mawon nganti tembus mergi ageng. Mergi ageng menika langsung tembus wates. Ngendikane juragan beras menehi weruh. Truk muatan gabah melaku geliak-geliak nembus petenge wengi liwati dalan desa kaya kang dituduhake juragan beras mau. Kiwa tengen dalan lampu-lampu omah wis padha dirupake. Dalan isih katon rame, ilir pit ontel, sepeda motor lan siji loro mobil. Tekan aspal, truk menggok nengen, terus melaku geliak-geliak nurut aspal. Soko kaduan, lamat-lamat keprungu suara Danisa. Dalan aspal ngliwati tengah bulak.
aspale wis padha rusak. Kono kene akeh jeglongan. Truk ora bisa mlaku banter, menggrumut alon. Apa meneh bengi kuwi dalane peteng dedet. Ing kono babar blas ora ketemu wong siji-siji yo. Ing pinggir dalan akeh tumpukan damen pari, sajake ditumpuk arep dijupuk sing duwe utawa bisa uga arep dituku bakul pakan. Ing tengah sawah kemelus kebul saka damen kang diobong. Sakwise mlaku udakara sak jam, saka kadoan katonono padang-padang ing dalan kang bakal diliwati. Tansaya cedhak tambah cetha, kang sumunar padang iku jebul lampu Petromax. Kang wektu iku wis arang-arang wong duwe. Lampu iku dicendhelake ing warung angkringan. Sajake ana warung angkringan, kebeneran. Gundeme selamat bunga hatine. Yono uga melu seneng sebab wetenge wis banget ngelih. Sakjane njaluk disi kawit rampung muat gabah mau. Selamat gage nggerake truk mandek. Ayo mangan dhisik. Pangajake Selamat buka lawang. Yono malu mudun. Senajan pikire kebak pitakon. Bakul langkringan pancen wis sak lumrahe ana pinggir dalan wayah bengi. Ananging yen anggone buka ana pinggir dalan sak tengah bulak, kamangka kawit mau aku durung ketemu wong. Banjur sapa sing tuku? Batine Yono gumun. Ayo ndang mrene. Pambengoke Selamat suro saka jero warung. Sajake selak kengelien. Yono jumangkah mlebu warung. Ing kono Selamat wis ngetemul mangan bakwan lan mendoan. Aku wis pesen kopi panas. Kowe arep ngombe apa? Pesen dhewe. Gundeme Selamat karo nyokot lombok. Bakule madep memburi. Sajak ingkul gawe kopi pesenane Selamat. Isih nom nganggo daster putih terusan. Rambutnya dipotong cendak sak dhuwur gulu. Panjenengan ngunjuk menopo? Mak geragap. Bakul angkringan wis ngadeg ngejejer sak ngarepe Yono. Yono nglirik Selamat kang wis rupat-ruput ngombe kopi karo ngrahapi sego pincuk lawuh ceker. Teh mawon, jawab Yono groyok. Teh panas menopo es teh? Pitakone wanita iku kenes marakake atine Yono ndredeg. Ketelorong lampu Petromax, raine kenyo iku katon ayu moblong-moblong kaya boneka. Teh panas? Jawab Yono gugup. Ing tengah bulak wayah bengi ana warung ngangkringan sing tunggu kenyo ayu dhewean maneh. Apa dhewe ora wedi ya? Ditakoni Yono ora leren-leren. Rampung mangan, Selamat nglethak ing dipan pring dawa, turu ngleter. Wah jan, kancaku iki sajake kekeselen. Nanging yen dadak nganggo turu barang tekan ngomah arep jam pira? Yono grundel ana jero batin. Mboten sah dipikir dumugi dalem jam pinten. Saring riki nggih saged. Suarane kenyo karo nyelahake teh panas ing dhuwur meja. Gawe kagete Yono. Dek, kenyo iku kok ngerti isi pikiranku? Durung nganti ngombe teh pesenane, Yono noleh wanita iku. Blai, kenyo ayu mau wis salin rupa dadi wewujudan gegirisi.
wanita iku malik gembung tanpa sirah. Yono jenggirat kaget, meh wae teh panas dhuwur meja kesampluk tangan. Monggo pun rahapi mas. Suarane wanita gawe mengkirik gitok. Dumadaan lampu bleret terus mati. Yono bladat metu warung, melayu sipat kuping ngedohi papaniku. Ananging kaya-kaya wanita iku ngoyak ing gurine. Yono nyemplung sawah, melayu nerunjang-nerunjang. Ora direwes sikile bola-bali kecemplung telo. Ora kepikiran nasibe selamat banjur kepriye. Anane mung piye carane golek keselamatan saka pangoyake gembung tanpa sirah mau. Playune Yono wis adoh saka papan mau nganti meh mlebu desa. Yono wis ngrasakake ora kuat mlayu maneh. Yono ambruk semaput ing kono nganti ditemokake wong rondo. Yono banjur digawa ana omahe warga. Diumbeni jarang anget lan diolesi lenga putih. Ngarepe subuh Yono eling, banjur bisa cerita bab lelakone. Nalika padang, Yono diterke Pak RT lan warga golek slamet. Kaya ngopo kagete Yono, slamet turu sak ngisor wit sembojo ing tengah bulak. Kiwa tengene akeh kembang, godhong lan lethong kebo. Wetenge Yono kaya diadul-adul. Ojo-ojo pangeran mebengi kae. Yono ora kuwon rusake. Sing uga banget ora ketemu nalar. Trek mapan sak cedake wit sembojo iku. Wau dalu menika rumaos kula trek mapan sak pinggir mergi. Kok niki saged wonten tengah bulak? Pitakone slamet sakwise eling kebak rasa gumun. Muatan truk dadak kudu dibongkar dhisik. Truk banjur bisa digeret metu. Meh sedina muput kanggo ngentasake truk saka sawah. Kawit kedadean iku, Yono wis ora nguli maneh. Sakwise nikah banjur buka konter HP nganti tekan seprene. Ing sak dengah papan, apa meneh nalika jajan, Yono ora kendhat maca donga supaya kalis saka panggodane jin setan pripayangan.